Niki nuwun sewu sinten Bos? Niki dulu ya. Dilereng markume 100.000 niku. Oh nggih niku. Jane kok tenan ta tak delok. Lah, tak tembak lho. Nang. Tangkes lho. Monggo, Mbak. Mangga. Ambar. Ah, sempaten cah. Wes ah. Walah sidik cacah sepote sih. Ini Dek ada cewek. Halo Mas. Halo, apa kabar? Alah ra iso kowe. Selamat mamel. Ah, mamel dengkulmu. Kowe ra iso lah karo cah wedok kowe kurang agresif kowe gitu. Lah ngenyekmu aku entek papa tok. Papa tok apa entekmu ning ngandeng gumul kae entekmu ning kono. Lah kaya wedok lho, Dik. Sikile mulus putih tak gerwayahi to. Bareng tekan kene lah kok ngrenjel. Ayo sayang sini. Halo Mas. Oh iya sehat. Namanya siapa? Namaku Ambar. Ambar. Yuto aku. Nyapa sapa te kok diengkulmu lho sapa? Aku takok iki Ambar. Ambar asli dari mana? Asli dari Blitar. Blitar sayang Ambar. Iya. Kamu ngrenjeli nyapa lho tangane? Tak tapuk lambemu lho. Iki cetuk cah wedok ya ngene iki. Lah ra ro lho Dik, warai aku. Ambar. Iya Mas. Tahu enggak kamu? Apa di depan sana Ambar? Sing sebelah ndi, Dik? Aku nggak tahu. Nyapa tetek iki tak. Lah kowe wis melok purung. Biacok tenan kowe sisi. Kowe meneng wae. Lah kok tinggal. Ora. Sing ninggal iki lho sapa kowe iki lho. Kowe lho awak wis kenal kowe. Kok takok ae kowe iki. Genep sewengi semaput Dik aku. Nek nyapa? Lah ngombe susu kedaluwarsa. Dik Ambar. Iya Mas Percil. Iya, kamu tahu enggak? Tangane lho. Ancene yo ngene iki lho, Bos. Senengane masyarakat kene iki carane bercinta itu gimana? Cah nom-noman iki lho aku marahi cah nom-noman kuwi. Dadi bercinta ki aja sok-sok tok digoning peteng-petengan tuh enggak boleh. Harus karuan ngene kan eruh, tapi deloken tingkah lakune lho. Di Ambar. Kamu tahu enggak? Tangane demek barang mercel. Nyapa tuh jane? Lah tanganmu nyapa lho demek. Marahi aku pengen Ngaleh tak idoni wis ngaleh. Idoni gak tak raupi Dik. Lho nyapa? Nek garing ben klentek dhewe. Ambar. Iya. Ada di langit itu bintang dan rembulan. PC mripate. Nyapa tuh? Tutupan terop lho. Kali bener loh Mas. Ben. Beneka pengganggu. Sakarepe. Itu di depan itu ada jalan. Jalan itu kamu tahu tuh jalan apa Ambar? Itu jalan untuk kita berdua. Oh, kemana? Oh, ke pelaminan Ambar. Oh. Cintaku dan cintamu menjadi satu. Ya Allah, pintere. Bisa Cintaku dan cintamu Ambar menjadi satu dan membuahkan hasil yang sangat imbang. Ambar. Ya klek. Kelari Dek. Nah kamu isa lho. Jajal kowe. Gak wis. Ngarai. Ndang kono lah. Nyapa tuh Mas? Rayu. Arepe nyapa? Ngarai Dek. Iya, kowe gelem membar dirayu ben ndak marahi Mas Yuda ya. Wis sama-sama manut to. Nang. Apa lho? Tangane lho piye? Boleh piye ora iso ki piye? Tangane lho nang ndi? Cekelen tangane. Lho, tangane kae lho. Nyapa? Cekel cek. Lho, ora usah, enggak usah. Piye nek angel tak contoni kok piye? Wis sampean cukup debok ae wis kono ae. Kata-katane lho Dik, warai. Ya kita warai, sayang. Sayang. Lho, nadane lho. Iya sayang. Sayang. Lho, biasa Dik, sayang ngono to. Sayang. Kok enggak ada romantisnya piye to? Lah nyapa aku isin no. Lho, ora enek isine ra enek. Sayang. Iya. Beribu-ribu. Ribu-ribu. Beribu-ribu. Nah, wanita cantik yang ada di dunia ini. Hanya satu yang aku cinta. Itu kamu sayang. Itu kamu. Loh, ora usah mbok kae. Ora usah. Kaya babi. Burine ora penak. Lah isin. Rumah Dik. Ayah kamu. Lah yang ngono. Ayah kamu. Petani ya? Petani ya? Kok tahu?
Sing kene, sing kok tahu kene goblok. Kene cengok. Aku sing muni. Iya, ayah kamu petani ya? Kok tahu? Karena kamu sudah menanam bibit cinta pupuk poska wow meneh Dek. iya Singkat lho. iya bakul bakso berarti Iya Dek. Ya. loh sayang ora Sayang, Iya. bapak kamu jualan bakso jualan bakso ya? Kok tahu? Ya karena kamu telah mementoli hatiku dan ngecerat-ngecerati kecap. Gagas. Nadane mas. Diambar, ini Dek. Mbah aku mah aku. Wes Bola matamu Belum. yang begitu mengkilat, aku sangat kagum. Kamu tersenyum, kulihat di sela-sela gigimu terselip tempe gembus. di sela gigimu terselip gigi gingsul Terselip gigi gingsul yang sak cangkem gingsul kabeh. Bola bojomu kuwi ora gingsul Iya. dek bojomu kan jenenge merongos among Lah tapi demben surup ngegarne wong sak desa. Lah nyapa? Lah wayah magrib Ya nyapa? biasane lah nggawa sajadah. Wah tenan ancane nuwun sewu bojone Mas Yuda ini ngoten niku kok iso to dek Magrib kan nggawa sajadah. Lah wis sajadah teles bar dikumbah. Nah. Lan jelalah bojoku pas sujud. Lah kok untune nyantol karpet lho. nah terus piye Bareng ngadeg karpete ketut gue ker kena wong mangan karpet mangan. tenan wis gah aku ngejak bojomu serana anu nadane A Mas Nada. lah kula niku nuwun sewu beli mbok dados lak wonten lare ngeten iki kula rayu dengan lagu Betul. Hiye ho ho huya hiye nadamu lho blok nadamu tekan ndi Lah aku ora mbok jak. nadamu lho morat Lah wis pas marit lho. hei Ya kerenge. ha ha hiye hu coba jangan angel omongan kata pakmu kau yang mempesona aduh woi aduh waduh oh enak saya gila tuh oh enak Apa ya ta? Apa ya? Bener. Sampai seneng lah. Aku nang omah duwe 8. Walu apa? Walu kamu geglek kabeh mlakumu ngene kabeh apa ya? Enak sing iki. Wong bolu rusak kabeh kamu. Nyanyi iki. Ya nyanyi. Nyanyi napa nuwun sewu? Nggih niki enten kintunan malih saking Satpam. Woi. No matur nuwun. Lah, Satpam Birunya kan. cinta. Wah. Ayo. Sawerane. Wah. Matur nuwun. Limang. Gerajakan Banyuwangi pun monggo sing pundi. Juta ewu. Tur nuwun diambar. Matur nuwun. Di sekolah nggih Dik nggih. Nggih tasik. Sekolah niku. Nek pirang-pirang kolah. Di sekolah pinter golek duit. Nah, ngono no. Duwe anak ya sekolah Ter golek duit. Ayu ya Dik ya. ayu. Rupamu ayu aku seneng Lah, ngono lah. biasa deh. Rupanya Lereke nggih, ayu. Bas. Nggih, Bas. Lereke no. Lerek Nggih no. Selanjutnya. Ya, delok. selanjutnya. Bibirnya itu loh, bibirnya itu loh. Aduh. Kiwone gitu loh. Di ngene lho di geret rene Mas. Geser. Geser. Lah. Masih bersama Mbak Sopo mau jenenge Mbak. Niki grup campur sarine napa niki? Kok seragamnya kaya yatim piatu nih. Jenenge apa, Dik? Iki sing mandegani sing ngebas lho Dek lho Dek. Lah ya jenenge campur sari apa ngono? Sukonedo. Kuwi jenenge goni Dek. Aku pegoni apa? Enek sego mesti muni kuwi, goni. Enek sego mesti muni. Ini adalah grup musik yang sangat kondang di VCD, Dek. Ya. Adalah grup New Paralon. Apa kowe? Tipungan Malah banyu terus. Go lereke. Yuk, masih bersama Mbak So. Mbak Rere. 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 Hey. Jaran. Oh. Jaran sing nunggang gorope sing ngiring para
nong cek nong Ya. turut lu rung oh base tapok tenan kemalan lah jarak tukang ngebas jenenge kan Basiron dedek wis ini Sing ngebas jenenge Basiron sing gitar to sing ngedram dramaji lho piano paino apal kabeh alah tak tawur dek apa rene Pak pamunipun. Lah iki nun sewu ki muga-muga dek lak mlaku ning ndi gane angin. Lah sebab enak angin mereka keliang-keliang. kenyek aja maido kowe. Wong wedok kan grawake kuru, umure mesti dawa nyawane mesti awet. Apa enek? Sebabe. Nyawane nglerek jabit nyawantol ligo-ligo. Tak wehi kabel ya. Loh, oh dikwehi kabel dek. Wehi benang. Rene Maju sedikit sayang. Pamunipun. Nama dikenalkan dulu. Namanya sinten Mas? Namanya siapa? Nami kula Rere. Rere Oh, sapa? Rere. Rere sapa? Maksudnya Rere sapa? Kepanjangannya. Rere Indarto sapa? Rere siapa? Sembarang sak sirmu. Lho rak Rere sapa nang? Yang matur nang Rere Fatmasari. Rere Fatmasari. Anu tempat meninggalnya di tempat tinggal. omahe. Tempat tinggal. Oh ya, tempat tinggal. Santren. Oh, cedak kene to. Deket sini ya? Berangkat sendiri ya? Sendirian? Nggih. Saya juga sendiri. Masa? Bagaimana kalau pulang sendiri-sendiri? Lho. Iyalah. Diternit deh. Aku ra rumahe wedi wedi nek dicegat. Ora enek kene ora enek wong ngono kuwi. Silakan agak Oh, maju. niki Napa nun sewu? birunya cinta, Birunya Gubuk Asmoro. Cinta Gubuk Asmoro. Pantai Kayar. Gubuk Asmoro didhisikne. Ya apa nek sing nembang Mbak Rere. Napa? Ledek nek arep pesen tenglek. Kayak mesti. Yen liwat aku kelingan niku to, Mas. Nggih, lagu yen iki. Gubuk kae biyen tak goleren Mas Percil. Ning cagak kebak tulisan Marno Abang tondo isik ngono kuwi. siapal mesti. Niki kenapa niku lagu Gubuk Asmoro kok diturune jaranan ya, Mas? Nah, oke. Ngarepe ditayupne. Tayupne. Weh, sing keduane Keduane jaranan. Sing dekat Mas Percil sing nyanyi Mbak Rere lah aku. Apa, Dek? Sing donga. Lah, alah. Tak kira sing Ora dari. donga nek udan rumah samu. ora enak Udan udan. abot iku. Lah ora. Lah iki Mos Pak JM wis mau matur ning aku wis Lah, manut iki ra udan kan perkara telepon aku to, Dek. Wah, hebat no. Alah nyapo to ngono. Telepon Aku wong apa? Banyuwangi Mbok peseni apa, Pak apa Jek? ya meneng aku wong Banyuwangi apa ya meneng ngono. kuwi. Terus? Ya takon kayak uyah. Karo apa? Tempe tahu lombok ya ngono. Nggih sambel tumpang. Tapi Pak Jem SMS aku lho, Dek. Ya, Pak. Awakmu gak oleh mulih lho. Matur nuwun, Pak. Arep dituku. Matur nuwun, Pak. Aku cedhek geni lho. Tak tapuk lambemu tenan.